Assalamualaikum Lur, ayo masak. Iki mengki aku ndek bakal jangan regok Lur. Iki lek ning gone sampean apa jajale nggonku jenenge regok. Iki engko tak masak karo iwak luto Lur. Iki ngene iki. Dipithili ngene iki Lur. Carane ngene iki ya Lur. Ki enek ngene iki diguwaki. Alhamdulillah wis cukup Lur, lehku mbeteti, lehku nyuklaki wis cukup. Saiki ayo dimasak. Lur, aku nyiapne wajane lur karo santene. Iki kok iso meret ini. Iki bumbune iki meng enek brambang, enek lombok, enek bawang, enek kunir, miri, laos. Tak gower wis dadi siji lur. Umup dhisik. Wis umup lur. Ini genglis. Saiki wae asap dicemplungne lur. Kita bagi dua. Iki wis sat lur, wis mateng. Iki disoki santen kental. Gak ngenteni umup lur. Wis mateng lur, iki sumup, gek tintas, gek maem.